Peting biru, aja wedi kangelan ndak selak ngoyot sing muni nggo. Kene tak derekke kabeh antara mantar. Le genadada. Kayak ketoprak ya, Nduk. Kayak ketoprak ya. Nek ketoprak kowe pengen dadi apa, Nduk? Nek pomone iki ketoprakan ngono. Lah apike dadi apa to, Mas? Aja apike to ngerti nek kowe wedok ki apik. Ya sak senengku aku duwe kok. Duwe ndelok kaya ngopo. Ora parah. Kowe iki kaya iki sing mirsani iki piagung-piagung. Ha iya sing sae. Sing sae dadi apa to? Ya sae karo pek iki dadi sae pek. Padha wae ya. Ayo nak. Ngaturke sing jumbo karo sasana iki wis jam 10:30 ki ya disragen-sragenke ngono sing rada gayeng. Ben kowe ra bawa terus ya. Iya pancen iki jadwalku gak nganggo bawa kok. Nek kowe dandan ngene iki mundhak apa ora to, Mas? Pak. Oh ya padha wae. Pakaian sing nyewake bose kok. Oh sing. Lah nek gareng Panur 800, gareng Karanganyar 600. Oh nek kowe 150. 150 mangkat. Tenan aku mangkat dhewe. Ya Allah. Kuwi kadang ditetak jaluk sik kok. Nggo bayar mendring. Ya iki diparingi Sragen. sragenan. Sing rada gayeng. Monggo. Anu weh slendro mawon nggih Pak De. Nggih nyuwun gelang kalung mawon. Nggih. Hei. Ayo Mas. Hey. Daharan ya Mas. Iya, alon-alon ku sing dahar ndak keselak. Ya mboten. Awake dhewe iki ya bebasan karo among rawuh karo ndareke. Monggo ingkang sampun pikantuk daharan lajeng pun dahar. Sing dereng. Sing dereng ki nyebar godhong kono wong kula ya dereng. Oh, Ya karo ngidul kono ndak. Nah, ngidul. tum-tum mlaku-mlaku. Sapa ngerti ku perawanmu ya Bayu. Heh. Kowe cek perawan apa wis ora?
Perawan. Perone nek awan ngono maksudnya. Ora, nek bengi ya pero. Oh iya. Ya lanjut. Keleng-keleng ati saksi muga sliramu rapat As. Monggo Pak Eko Bondar rumiyin. Pak Lurah Embun, Pak Suwarno, nggih Pak DPR, nderekaken Lujeng Dahar ya ana. Bibar menika kelinci ucul Pak diatur iki. Kelanganane Pak Eko iki kelinci ucul kana. Anu kelanganane kelinci Heeh, ucul. kelinci ucul. Lah suyi iki kan kadang ya iso ucul teko Sumatera kono, mula engko sing nyanyi suyi. Ning bengi iki wis ngandang kok. Ayo, Kades. Elang apa? Nek kaya ngene iki terus ndang mundak tenan. Suwuk kersane ngalah. Suwuk kecek. Weh, ora suwuk kersane ngalah iki mau iki ya. Suwuk pasti jenenge apik iki isuk tak nggo PR iki. Suwuk kersane ngalah so. Nundah getung-getung cruat. Matur nuwun para tamu pelenggan Sri Putri Sinambi Krabi Pasukatan Daharan. Nggih, Pak Paiman badhe nyanyi. Oh mangke mawon, iki sing kagungan kersa ndang, nek kowe pengen kersa ya kuwi, heeh. Monggo Jeng Ayu Suyi Kakang Mbok Ratu Kali Nyamat kepareng jegar saking Sasana Palenggan. Kalih monten Cilendra Kadya Putri Kedaton. Ijil saking Laladan Bonarum. Wah. Suwe nggonku goleki kowe ra ketemu-temu. Waduh. Iya, sewera pedhok ya nak ya. Wilujeng lenggahipun Rama. Pak Suwarno. Pak Warno. Masih nembe dahar. Niki nyuwun pangapunten Pak Lali to nakan. Pak Ustad nggih. Oh nggih, Pak Ustad aku mudeng no. Oh mudeng to. Aku ya urung kenal jane. Oh ya urung kenal. Iya iya. Padune aku arep ngemis kaya Pardi. Oh, kowe iki kaya aja kaya ngono. Ane ya mbok menawa wong kabeh iki ora mudeng kok ya no. Karepe ngati karo pikiran ki ora mudeng mbok menawa Pak Ustad.
Piye? Ki endange njut mloroki aku ki. Kowe aja nyedaki Pak Warno, kowe aja nyedaki Pak Warno jare. Oh, kuwi ndekku ngono, kuwi ndekku ngono. Pak Warno mong ki SMS karo Endang. Heeh, piye? Kon nyedek, rene Ndang tak sangoni. Alah. Kowe milih Ndang culek apa jotos jare. Ya aja, endang ki wong tertib kok. Klincucul, Bapak. Nggih. Tintinganipun, Mas. Dibawani napa sragen? Oh, bawani to. Bebonone abot. Ada klinciku Ndak awan anak sing gelem bawa iki bengi iki enek to. Wah, jane iki ya iso bawa kabeh ning telak wis pindah kantongan jane. tepung gelang mung Pokoke diwet-wet iki jek teko tanggal 31. Kandhane 31 iki jek wayangan lho. Ha iya kandhane kok. September ya jek rame, Oktober besar meneh wis. Pokoke iki penyanyi-penyanyi nek mung do arep tuku wedhus wis lakon. Oh ya wedhus ta, Gus? Oleh apa meneh kok kowe bledek iki peniti wis saiki sapine loro kok. Elak. Angger awan tiliono ning nggon Tegal aku nak nganu angon sapi. Kuwi ndeke bledek dhewe apa, Du? Tanggane. Saebo bunga rasaku yen mulai bakal tak pondong. Apa pas mangap laler mlebu apa piye iki mau? Aku ki jek gagas sapune bledek mau kok lek kok ki nendi. Aku yo liwat Ora tak kira iki mau kan nek jeneng bawa disorot lampu biasane kan jengklong iki sok kadang oh, mangmu. Aku kan mau sok gigi. Kok ngono ta? Ora kaya kowe. Tak kira mak peluk ngono kok langsung. Cincian WC. Monggo. Saking wingking Mas Eko monggo. Monggo buka saking drum. Oh lara cetha iki. Ngobeni kondang senerasi pengatasa bisa Halo. Ya.
yoga-yoga ki tenan elok tenan. Cak-cakane dhewe-dhewe, Mas. Cak-cakane elok tenan. Nek aku kon apa metotok-metotok kaya Pak Ardi gak iso. Ora iso ya suwek engko jarikmu rapete kaya ngono kok. Lah ya Pak Ardi ki lho ngene-ngene iki nganti lirekane ki mlodro. Lah wong kae ngono wis didikan militer kok. Lah kuwi Lho, umpamane lho Mas, Piyai Kakung nek arep tiru Piyai Putri, kudune iki mlaku sing demes. Ya kan? Mlaku demes wong ngendikane ya wis ngene-ngene. Lah nek Pardi ki mau pawaan keparat kok. Aparat. Cetai. Ayo, bacotna ya. Lajeng lane grosok-grosok. Apa to, Gus? Aku ki nek kae sing anu ngono lho. Kowe sing dadi wong apik, aku ki sing beda kowe ngono. Oh, kowe setane. Aja ngelokke ngono. Lah apa? Ya wis kuwi tunggale kuwi ngono. Tenan. Penggoda Imron. Background. Background kok penari latar. Kok elik ngono? Heh? Elik. Lah wong ki bangsa nendang kok. Nggih. Dintekne ya, Gus. Karepmu. Lah bontake kena ora kena kok weh. Ren ya. Piye? Rene, Gus. Mah aku bak tak banjine iki wae malah ora apa-apa. Ya wis kono uleken aku ya gak meteng kok. Ki mau nang mburi ye. Ajeng nyanyi to, Bos? Heh? Oh, lah kok klitah-klitih. Iki sing kagungan kersa, iki ngersake ayun-ayun, munggah sinom rujak jeruk. Hitungane gampang, ngono arep dibas mentah kare ngono.
Mara rene lagi ya enek nawala. Ning njaluk iki kabeh kon ngadeg. Ya. Nah, lanjut endang gen gulung dhewe. Mereka Mas Gundul minta lagu mandul. Lagu dipersembahkan buat Mas Paiman dan Bang Mulut. Khusus buat keluarga besar Bang Kece dan pemuda RT 4. Gundul dari Purwodadi. Sik nyekar MC tambah penyanyi nih. Oh nggih, mangke menaturaken sak pibaripun ayun-ayun ya nak. Ha, mangga jeng siye kinantenan sembut rayu cacah kalih lan pun sengkuyung menika Endang Laura, lanang ora wedok ya ora. Alias Banji. Ayo maju kabeh keparenya to. Ben Minangkani pambutan saking Roko Mas Kici, Bapak Paiman. Banci yo ben penting urip karo waras. Ora Pak Paiman iki bagus-bagus kok jenenge Kece ya. Iki kok ya terus kaya ngono lho. Jejer baris kata rapi. Mang ayun mrene para tamu yai. Sing loro ngono, sing loro kono. Ah, idum. Pripun Pak Dikatil? Aduh, panjenengan tidak mriki ora mung jas-jos tok, kaya mancing mania wae mantap. Ayo kene meludu kene kaya girang-girang gangsal. Pripun?
Oh, ngoten. Iya, kaya nanggap dhewe. Urut kok kiwa ya kan. Urut, heeh, saka bojone Pak Kamil. Sapa ki, Pak? Kanca ngerek. Kanca ngerek lah ya. Aduh. Kaya ngene iki ya kelangenane Lek Kamil coba. Ya ben perak. Nek penting kan gak iso meteng ya, Lek. Iya, nek ya ayu tenan kok. Ayu apa? Ayu ra nak pangan. Nek go sawang-sawangan sik mending. Lah mosok aku arep lek kali pardidu gutak-gutakan ngene. Ayo, urut. Cangkemmu menengo. Pisan kas, menengo. Jalmu iki jane apa jane, he? Aku jane kurang piye karo dadi bojomu? Adus ya tak dusi, nganget banyu ya tak ombeni, jane kurangane apa njalukmu apa? Ngombe tak ombeni. Nyoh tak ngombe ya. Hayo ditekke. Ora tak Bajire tenan penyanyi rubung semut nek iki carane. Tenanane asem tenan kowe kok. Ra mesake suya. Lah apa ya enek. Lek dandan sesore kok diorek-orek kaya ngene iki. Mangsane. Lah sliramu kowe ya terus kaya metenananmu kaya kurang piye? Heh? Agus iki senenge ngosake dagangan kok kuwi kok. Ayo urus di. Urus di. Ah, wong kok le. Apa aku darek wong wedok darek ra iso? Lah nek aku kena parfume Gepsi lagi pete tok ambune kene jabang bayi. Sanso kowe ki yo sia-sia. Lah yo ora apa-apa. Nyemprot kok mbok pas raine iki lah. Lah sanso aku coba ngalep prongos cangkemku kaya ngene mbok semproti, he? Kurang piye? He? Kurang piye? Tatenono endang ya wis ndang. Ah, coba bayi. Alah. Siapa? Ane opo Kakang Mas iki kena opo? Kena some apa kena salak? Mau sewa pun. Kira sama sange aku tondang. Piye Kakang Mas? Ning kaya aja terus niki kok terus ngiler kabeh kaya ngene. Aku ki asik gila lho karo kowe tenan lho Mas. Pak Jotke. Iya, alah. Aku tak ndelik isor meja kene wae lah. Rupane malah kaya dhuwur suwe-suwe malah. Ayo semikir. Pak Pur. So nanggap banjir langsung nganggu aku. MC karo ngundake regoku ya ngono kuwi lho. Oh iya. Dadi saka ajuk-ajuk langsung ngopot 700 ngono. Modar nek carane ngono kuwi. Lah dadi ya karo ngundake regoku ya ngene iki ya, Mas. Iya. Meletik utekmu. Rasa dadak neko sing penting sampurna dhisik aja kesusu Kados pundi ras penggalih? krungu suaramu to Yayi. Kados pundi ras penggalih? Rasane kaya arep semaput. Lah Gusti apa ya ngono to, Mas? Diajeng. Ora, aku kur mbok bantingi. Ae jane ngene jane bantingi sing wedok kuwi iki lho. Aku sesuk ya modar nek ngene iki tenan. Bayaran wong 750 750 75. Kan iki ya kok petuk pardi kok aku mbok lalekne. Lah ya Iki karepmu. Asine ya nafsu lho. Ben kuwi. Wong mbok ya sing rata. Ngono lho. Anggere tani ngono rate angger cetuk pardi santiku kaul lho. Diajeng. kados pundi Kakang? Arep kaya ngopo? Janmu lah. Lah bapmu ambune greh terino kok ngambung nyorok kae. Kuwi asine loro asine. Wong aku ngeng. Sing iso ngono Pak Agus Gendus aku ya iso lho. Oh ya iso ta. Agus Gendus 1 juta 150 iso lho.
Modar nek 150. Kandhani kok. Tekan ngomah lho nggone 150. Mudah selawe paling. Ingkon ra tambah ya juragane cegat dalan wong loro ya. Tenan to kuwi. Banyak kata ya padha klontongnya ngapangi ya. Mangga. Mengagung ngaksi. Suarane amit-amit jebak bayi. Iki eling ta wis to? Wis kena lho. Kok ndek mau ora kedep-kedep aku wedi ngene gegek ngono lho Mas, aku ki anakmu cilik-cilik ngono. Hampir kae nek ditempleki ngene kan meneng. Wabuk iki. Remuk tenan, remuk. Bajir tenan modar kowe ya Allah. Ki tanggapan apa reyokan. Lah ora lah cakem dalan gedang tak tau mak bluk. Ya Allah. Iki mau tak ngene di close up. Karepku engko arep dienggo iklan. Lah yo Mas kuwi lho Mas tak kira kok kowe mbegek kae apa tak kira ki mati apa piye. Lah kaya terus mbok samplung. Terus kowe iso gunuman kok iso. Lah iki bonuse kok Pak Kece, Pak Paiman. Kaya terus ngono lho. Mas apa Mas? Mas Saka Pak Paiman. Ya alhamdulillah. Mugi angsal ente kagungan kersa sae, turah bekakrah ngaten nggih Mas. Ning ndang mbok tapuk rambutku malah jengat ngene iki piye? Lah kok piye Mas dibenakne? Sik. Dibenakne ta. Lagi rambut apa to Mas tek kaya ngene? Lagi duk apa tek kaya ngene amit-amit jembang bayi MC 700 kok mbok modal ngono lho Gus ngisin-isinke wong wedok nek ngono kuwi kok ngececer kaya ngono. Kepati. Malam Minggu kota Solo pancen rame. Juragane kok pucet temen ya ngene ya Mas. Juragane sapa? Juragane Legenda. Wis rasah pucet engko ditambahi ya. Endi to wonge? Ora nek tombok. Pucete kakan gawean. Oh ngono to. Tak kira ki nek pucet. Legenda lagi iki lho. Sasi Agustus bar sasi Syawal. Nampa job 40. Alhamdulillah. Alhamdulillah tenan. Ya Allah. Heeh tenan iki. Job apa Mas? Iki wong ra nanggape mara tak ditabuhi karo Legenda iki. Oh iya. Ya alhamdulillah disyukuri. Disyukuri nah. Aku kan iso nang tuku tratak lorong kas ngono ya. Sesuk ki rencana arep ditimbali Bupati Boyolali barang lho Legenda. Oh, lah kon ngopo Mas? Ya kon ngibur campur sari. Ya alhamdulillah. Entek-entekan tanggal engko kanca-kanca ya arep timbali sing kuwasa ketoke. Ora. Nek kaya Mas rungono sik, nek kaya aku kono ora nek tunggale. Apa nek Gusti Allah nyiptakne banji kaya aku. Berarti kowe isi Sapane? Disi kono rung enek. Aku kon Bali. Oh, wis kon Bali. Wong kono gak penak. Heeh. Acut. Dioper ke sing meteng ya. Oh ya, ya. Ora. Pinepsu. Gus, kowe iki nggodhelken aku iki. Ngapa ta? Nggonmu ora digondelono ya nguntung kowe kok. Lah nek kene genane celengane. Lah nek sliramu pengen dikepruk karo wong sing ngomah kowe wis gelem nek ora dikek lawang karo bojomu. Nek karo aku kan bojomu ra mungkin bakalan cemburu to. Jablak bayi Gusti. Iya to? Heeh to? Ndang wis awakku lara kabeh. Ngono kuwi malah gak diloro stroke lho, sumpah. Remuk tenan. Lah nek senengmu seneng meneng nek seneng diloro stroke apa piye meneng? Iya Cahayu, aku karo kowe iki jan.
Gusti Allah, Masya Allah. Kowe tak ingo sak modarmu tenan, Gus. Kowe iso nek kono nek pahawane Wong kene arek do kerah ki aja ning kene. Lah nek Tak cepake nggon ning lapangan. iki to. Engko karo bledek karo sapi-sapine Lah kuwi. iya to. Kuwi ngapa mekok-mekok? Maksud iki arep nyedak. Wah, guajul ngombelan. Endang udunen to. Kok ya terus. Mosok pupuk nek mlenthung sakmono. Ayo cah iki. Ayo cah ayo dibacoke. Iki tanggapan ra cengengesan lho cah. 3 yuta ya abot lho. Sewengi iki tok maksudnya. Tapa Ula tulit penak ulit. Angkat dhisik ora ngenteni digawe becik ora diteni. Ono ya ono. pihing saya ratri Tangane Americo becane sing duwe bojo manging aja Kang Mas Bagong, Adeh. awake dhewe kak dorong suwan karo Pak Lurah Warno. Ayo awake dhewe sungkem karo Pak Warno. Wong liyane sing jatah kok Mas Warno rung ngek dhewe. Iya ta. Kamu mlakune aja kaya ngono kuwi sing sae karo Sing Mas. sae. Ah, ya. Ya. Nah, ning yo karo ndangak ngono lho. Ya, nggih. Monggo panjenengan riyen apa kula? Ya jenengan. Nggih. Nggih kados pundi Pak Lurah Warno? Ngersake pijet napa kerok, Pak? Napa ken semir-semir sepatu? Ngaten kula pun manut kalih Pak Lurah ngersakaken menapa menika kangge menghibur masyarakat. Kalih nuwun sewu pitrahipun Pak ampun kesupen mengke nggih. Dasku malah nggo dolanan iki. Baik Pak Lurah ki ya seneng dasku to. Nggih, Pak Lurah ki ngene iki lah ndase ndak kuwi ndabote ngono mesti. Nggih, monggo katuran ngersakaken menapa mengke Pak Lurah? Mboten niki Mas Pur saged kenal piyantun ngeten iki king pundi? Niku bintang tamu kok, Pak. Oh, gedhe kemu. Nggih, ngaten niku awon-awon ngoten niku nggih bintang tamu. Soale ngembari sing tunggu pleret iki lho. Leres Pak. Betul. Nggih niki bocah eling niku pleret iki. Lah niki bangkok dadi digodhog Serah mateng kayu sak niki. gubuk ora mateng-mateng Mboten kanyel iki. Niku pranane nyiblorong nggih niku. Lagi niki kula semprap dalu niki. Jenengan nyuwun apa niki? Nyun pitrah, Pak. Terah pun kliwat. Mike dicekel. Mboten niki Pak Lurah Pojok nyuwun kijing miring. Nggih. Nah, Kanggo gulung mboten Pak. Ndang aja nyang-nyangan ning kene. Wong sini-sini grombolan ngono kuwi carane. Oh le. Grombolane liya isin. Lah Pak Lurah ki ngene, kowe pira? Ngendika piye? Aku terus ngono 2,5 gelem ora? Aku tek nyaru ya ampun 2,5 to Pak, wis kadung kaya ngono kok 2,5 aku ya ngono to. Terus? Mbok mitu setengah aku ngono to. Oh, gen mundak sithik ngono. Lah iya. Ala mbok dimesakno to, Pak. Mengke bonus remason. Pak. Piye kecek kowe iki. Ya panas Pak Lurah guys. Mlocot gegere. Nggih. Menika Mbak Endang Suye. biasane ya karo nyambi nyemir-nyemir ngono lho ya. Nggih, Pak Lurah matur sembah nuwun mengke ngersakaken kijing miring ngaten nggih. Nggih, alhamdulillah. kok ketoke kaya sing kereng Pundi? Gunung Kumukus, Gilingan. Kijingan, terminal. Gelora 10 November Surabaya kae. Lah nggih kula nika kok diobrok-obrok polisi nggih nika kula mlayu kecemplung kali no. Lah sing nyelametke lak nggih jenengan niku to riyen nika. Jenengan niku mosok ya lali aku ku ya matur sembah nuwun kalih panjenengan Mas. Pak Lurah mang slametke riyen ke Garuk saniki keciduk saniki pun mang tulungi nggih matur sembah nuwun. Monggo ajeng ngersake pijet napa pripun? Kula pae. Pun mriki gampil. Oh Sampeyan nggih. dalu pira? Nggih, alhamdulillah Mbak Suye. Sing penting Pak Lurah Pojok senten mriki tenang Oh mawon. nggih. Nggih. Sing penting nggo nyanyi wong niki di Oh nggih nggih. ditanggap. Berarti yo didangetaken Nggih, para-para Nggih, nyun pangapunten nggih Pak nggih, nggih ngaten iki kridane ndang niku jan ngisini-sini. nggih mun ngeten niki. Ngono dadi Budaya kancane ngeten ya niki. isi. lah aku dhisik nyolong ya kecekel polisi sing njek nyelametke ya Pak Lurah Warep. Wow. Iki. Lah setormu nanti. Setore. Heeh. Ning Gunung Kumbung kok jeneng gilingan ngono kuwi.
Iki dhewe nglakoni nyenen ngemis dene kan. Nggih, alhamdulillah. Ngemis wae. Nggih. Mboten apa-apa nak, sing penting kan halal ngeten nggih Pak Lurah. Saiki timbang nyolong dipupai wong, digaruk nek ngeten kan resmi nggih. Ya. Alah. Wis. Yo nyanyi riyen. Lah ning kok yo randang metu-metu direwangi mlekeh kaya ngene barang kok yo. Ayo Mbak Suye, katuran. Engko Mbak Suye. Nggih. Wah niki Mbak Suye Sumatranan terus niki. Nggih. Enten napa menika kagungan napa? Pripun, Pak? Wilayah Sumatera panen napa niki? Panen sawit, Pak. Oh sawit. Nggih. Pun jamak limrahe mriko sawit mriki pari. Nek kencur-kencur mboten enten. Mboten enten kencur. Ya. Nggih, Bu. Kalih Pak anu panen banci ngeten iki kathah mriko. Ning terminal ta. Nggih, nuwun Pak Lurah. Pipa pabrik sing padha prekaten aja ngasuk-ngasuk. Langsung buka kucing. Mas yo ben janji goben aja lali pamrih supaya kajen sajake ayo lali kajane kapane ana kok eling aja rujak nongko rujake para sarjana aja ngayati melas mari widodo rujak nanas pantese wadahing gelas tiwas ngapai wong ora waras sajake ayo lali Bagong, dawuh saking Pak Lurah ngersakaken kijing miring. Iya, Dek. Iki uga mau ana pawulingan saka warga kene. Terus pundi, Mbak Engko Yu? nek legenda iki main sewayah-wayah. Iya. Sampean ki diaturi melu. Aku napa kuwi kok? Ya kon ngentir kene iki mau kok kon ngopo? Wong hitungane rong genah, kanggo jare janyang-nyangan kok niku kok. Tak dudui bose ya, ora ngerti to? Wis ngerti. Oh wes. Lah mau sing indil-indil nggih apa? Oh, Maksudnya idil-idil. wis indil-indil ngono ke lho. Klitah-klitih to. Apa ning Iya. ngono. Iki sliramu dhewe apa aku duduk ya? Iya. Heeh. Nah, ayune. Bokonge atus tibake. Monggo miring Mas. Ayo yo. Ha, ha, Halo ya. Iyo. Iyo. Monggo Pak Lurah, monggo Pak Lurah, monggo Pak. Alah kijing miring. Pupas kadang raja. Pak Lurah bagus bojone sapa Mas? Iya, Duk. Kijing miring. Ayo Mas, alah kijing miring. Halo. Ah. Kabupaten Jone. Jare kapok jaluk maneh alah etan soto kulon ya soto ora kaya sotone pitik etan baja kulon ya bojo ora kaya bojo sing dhisik alah ayo Mas kijing miring ayo Mas kijing miring darak disamperke nae cedak ora ngampirke dari mana datangnya lintah dari
Kudu sabar nunggu aku seneng sepedane sayang sithik rono berkone aku seneng karo sirane sayang sithik ana sing duwe yo Pak Lurah menika sampun matur kula Pak Lurah, matur sembah nuwun Pak Lurah. Nggih Pak menika Pak Warto ngaten nggih? Nggih Pak Warno. Nggih dayange rembun ngene iki to. Lah oh nggih, matur suwun Pak Warno, dayangipun rembun. Kula mung nderek manut lho Pak Lurah. Aku ya golek dhewe. Oh iya ndang. Takur kowe. Ndang. Oh nggih, matur sembah nuwun Pak Lurah. Nggih, alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Panjang yuswa Pak Lurah ngaten nggih. Nggih. Endang. Nun. Nah, iki entuk bebungah saka Pak Alhamdulillah. Ustad. Alhamdulillah. Paling rezekeni iki. Nggih, alhamdulillah. Dadi aku nggawa Endang wong iki rezekeni. Nggih. Paring bebungah arta gangsal atus kalian kaset iki kue gendang tobat ya. Mula iki dindomi kabeh. Bener nek Endang di gendang rumahne tobat. dimatne tenan isine kue gendang tobat. Gendang tobat. Nah, aja sok ngemis. Ya. Mbak, Apa? ya sing penting kan halal saiki timbang nyolong lak ngene iki halal ngono lho. Ya ya. Ngono jawabanmu. Aku ngemis tak storke kowe kok ngono. Ya ora wae ya padha-padha. Nggih, matur sembah nuwun, Matur sembah Pak. nuwun. Alhamdulillah mugi banyak Asmane sapa, Rok? Mulyono. Oh, kualat kowe. Lah aku yo ngerti ku kuwi. Wis tangklet to. Paring asma sinten Kang Mas? Oh, alhamdulillah. Diwaca ya, Nyuk. Berarti mataku yo berarti mataku kero iki berarti. Nggih, menika Pak. Nggih, matur sembah nuwun nggih, banyak rezeki Nggih. panjang yuswa Pak alhamdulillah. Ustad, Pak Pojok kalian Pak Warno sampun paring bebingah. Nggih, Matur nuwun sanget. Nah, penyanyi ini udah bisa stop ben tobat iki. Niki mawi lagu mboten lho. Pak Ustad. Oh nderek. Nggih. Oleh wong, oh nggih. Nggih. Lagune kodhok Plembang niku Kecil nek janjine wong kaya lewong. kodhok Plembang nih. Laris-laris ya, Mbak. Iya iya, ora usah mbok ungkepi. Satiku Ora. arep mbok kukuti. Tenang. Iki diworke tunggale. Monggo katuran. Katuran panjenengan Lewong. nggih. Iki anak-anak rung maju. Ayo. Ayo. Ayo mbut gawe. Heeh. Ayo ger. Ayo ger. Kok malah 500 rekoso lho, ngareke setengah hari 30.000 kowe merongos rokok dipidono songo-songo endang. kok. Wong wis dikek bungah 500 malah plorak-plorok. Lah saiki timbang ning sawah merongos harak-harak lho. 30.000 ngentos nggotonge gabah rokok songo-songo ning resmi. Nggih, monggo Mbak Yu. Monggo para kadang lewong diaturke.
Matur sumanuwun minangka pamedhan kalau sampai kepangaturaken kanthi lakon lewung nggih ngaturaken nggih panjenengan kanthi pamedhan kunjuk panjenenganipun Bapak Ustad Muhammad Muzamil ingkang saking Bengkulu Utara. Menika caos kata kunjuk para kanca-kanca sedaya kanthi ngaturaken bebungah awujud dana yatra kalian menika wonten kaset kisah nyata ceramah dalam kubur. Mugi-mugi saged pitayani kangge kula sak kanca. Amin nggih. Salajengipun kunjuk para tamu sedaya parang lajengaken bisa bilirgahan ing panjenenganipun nggih wonten panjuwunan saking Mas Gundul saking Purwodadi. Menika ngersakaken lelagon kanthi lelagon mandul wonten bonusipun kala wau 50.000 sampe kula tampi ugi wonten saking Gebelangan ngersakaken kembang rawit. Terus tunggal mengko tunggal parang katuraken lumantar para tamu sedaya kagem ingkang saking Purwodadi tebih panggenanipun diaturke sik sing kendang yogen leren ketoke gembrobyos kene dilapisi. Monggo diaturke setunggal lagon mandul minangka dipun dawuh saking Panjenengan Mas Gundul saking Purwodadi katur ingkang menggugati Bapak Paiman. Mugi sak bibaripun ngislamaken putra bagusipun Adimas Abdul Rahim. Mugi-mugi mawon lari ngesamuk parang kaicali sukertanipun saged dados larik ingkang soleh. Bakti dumadeng tiyang sepaipun migunani tumrap nosapa saminggaipun materi agaminipun. Amin. Monggo, diaturke mandul bersama Diajeng Ayu Nuri.